kucing. Wah, iya ngono kok ya. Nggih. Ingkang prateng Prabu Sudirgomadi Dyo. Gusti ngaturaken karepaten Gusti. Ikang langkung-langkung paripi Sudirgomadi yai sing dawuh pamutrapan wis nang enggal-enggal matur marang jenging sun jajal nang pinglingi karena ningsun danglungi jangganing sun kaya marang anggon mundak balang mohono Diworowati Negoro kokole gawe kok wani madep marang Gusti Ratu Prabu Niwoto Kawoco iki kasigian dawu sipun sadereng nuwun duka ingkang nyuwun kenging pangaksami kaya apa yani abdi dalem sowan wonten mersapa duka menika sejatosipun ngaturaken kabar ketiwasan. Halo. Kabar ketiwasan iki kasinggihan dawuh. Kaya parang kabar ketiwasan si karepuh ya apa sih? Mekaten sipun. Rikala semanten pun ingkang ati penjen paduka balangaken wonten ing negari Diworowati. Lajeng nyuwun kawontenaning Sri Nalendra Bathara Kresna supados saged sowan wonten ngarsa dalem ingkang sinuwun Prabu Niwata Kaca ananging mriku boten kersa. Lajeng pun ingkang abdi bakukuk mutawaton
Lawajur ing mriku kawontenanipun ingkang abdi ngantos kedatosan Pancakara lumawan Wadyabala Nimorowati. Lawajur ing mriku ingkang abdi rumaos boten cekap sinuwun. Awit petongane tiang Jawa menika menawi dipun petung tiang ujung lakean menika setunggal Wadyabala setunggal ratus telulas. Wadah hati kaya nggih. Lawanjur ing mriku lajeng abdi dalem mundur satemah segedik boko seperti ingkang abdi mundur lajeng lumawat wonten ing merso dalem ingkang sidur wonten ing limo imantung penegari meniko. Wah ora patut adi ora patut Pani Purno Agen itu Sang Prabu Niwoto Koco Wang-wang Sabdut Bakas Tumrak Kawong Tenani Kawong Tenani Niworo Wati Bebasan Inano Dengan Bang Indu Dereng Tumawa Ikperni Mamang Mutu ingkang dinoto kelawan Sang Prabu Niwoto Koco wonten ing kayangan Surabaya sak kersa anginaken putri boyongan kula wau ing mriku kedadosan wonten bangkene Mamang Murko dumejer rojong tanpa larapan wonten ngarsa dalem ingkang sinuwun Prabu Niwoto Koco Hiu. Kewajiban, tak boleh
kewajiban. Iki Jojoko Gunung Indrokilo. Boknowo iku ya salah sijine sramaning dewa Boknowo. Jojoko Gunung Indrokilo. Rawono suwijine jalma sing tapa ana gunung. Jung sarana sing apik nekno baya menono imoe mantono negara kene. Menawa ora kena dijung apik purba waseso kawin pati mamangdana sing dawuh sipun. Ah Sutirga pati durna laku jantraku ndak ayonane dhewe kayangan Surawana. Wah. Wow.